Monggo Pak Joko. Oh
teklek kecemplung kaleng sorae mendung ae timbang golek sing luwih becik ayo balik sabar mas wong sabar ora kesusu yen kasusu kondane wis pasti kleru es putih sing dadi antep kalbu apelane jiwa raga tulus sing ati sabar mas bola bali wis tak aturi yen kuciwa cirketan baning Alah geri. Jancane dek aku wis rindu wis rong taun lawas de ora ketemu eling-eling dek jamane semono runtang-runtun arane ra ono liya Harataya ana teklek kecemplung kaleng timbang golek dik luwih becik ayo balik es putih sing dadi anteping kalbu apelane jiwa raga tulus sing ati matur suwun Mbah Matur sembah nuwun Bukel Pak Joko. wekdalipun nggih Ayo. Pakde monggo Pakde joget Pakde. Ayo Pak RT. Bosku. Semar mulya.
siapa dulu Pak RT? Dimulai dari Mas Budi. Mas Budi. Selamat sore Mas Budi. Wow. Ini wayanya HE mandat dari Pak RT Mas Budi. Iya Mas Budi, ya Allah. Mas Budi jadi enak loh Mas Budi ya. Masukin Pak RT. Matur sembah nuwun Mas Budi. Arisan, pokoknya di absen satu persatu. Lebokno Pak RT. Oke, iki bose loro ya. Berarti kloter kedua siapin ya. Oke, ayo Pak RT. Lajak Pade, ya Allah. Ini langsung dirapel ya satu. Pak D HM mboten Pak D. Oh, engko sik. Berarti oh. Berarti HE sekali satu orang. Oh, sampean kontakno yo. Ayo. Pak RT ono. Oke, baik. Tekno Pak RT. Lajap Masukin
Sembanowo. Iki sampun Hae, Mas. monggo, Mas. Hae mboten, Mas. Hah? Ampun. Ojo Oh berarti lu. diwakili Pak RW mawon. Pak RW wakil Pak RW. Wakil Pak RW ini kita dikasih mandat. Oh ya Allah, kayak kekuandeleman toh Pak RW. Lah iya. Masya Allah tabarakallah. Siji. Wis Pak. Ya Allah Pak RW matur sembah nuwun. Entekno Pak RW. Heeh. Janjane Oh. gelagaku sajan Pak RW. Ayo Pak RW. Yo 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 yo. Semar mulia. Penak Mas. Dino minggu sing katunggu kowe Gimana Pak RW? Mas Warno tadi hae. Janjane kowe nanti gelagaku sajan hatiku sudah Pak RW matur sembah nuwun beserta jajarannya luar biasa ini Oh, membernya. Wong keri-keri kok ya.
pasukan dari Semarmoyo diwiwiti saking Mbak Rizka langsung menuju ke pelaminan tuan rumah mau foto bareng gitu semuanya tanpa terkecuali engko ragil keri kuatake Tadi ada yang ngajak foto dulu loh mas. danane Nggak muni tahu kontol kamu ora ya. cetoke kok itu. Emang bogel mania tok sing duwe foto ayo. Angger kono angger metu ulubis kontol baris mriki gak cetha dhewe. Ya. Lebokne mbak. Nah, Apa kowe ra kelingan? baris kalau maju jalan. Bapak, Ibu joget rumiyin, Mbak Manten. Goyangnya gimana? Bisa sampai bawah enggak goyangnya? Yo. Apa kowe ra kelingan?
Ayo. Dianyai Pak Bejo. Nah. Biru, rodok padang. Iya. Matur sembah nuwun. Iki Bos Narno, iki Bos Narno. Mbak Bokel engko wae. Mbak Ragil iki lho tadi kei. Iki wis dikei. Oh wis to. Engko Nganti kekowo ning ngimpi gawang-gawang sirah wis teko jroning ati dadi gawang tak goleki sliramu tak ono wis pirang taun lawase ana kene gambar tekane ngantuan tunggonku nunggu nganti putih kabeh Monggo Pak Bejo. Nadyan sakedeping mata Niki sinten kampek Kerawang Cikarang. Lah kok pasukannya menghilang satu-satu nggih. Matur nuwun Mas Marno. Tebing Tegal niku. Pancawati nggih, monggo Pancawati. Monggo pasukan Pancawati monggo. Sore biasane. Nganti kekowo ning ngimpi gawang-gawang sliramu wis teko jroning ati dadi gawang tak goleki sliramu tak ono
Mas Arju, aku belum loh ya. Galuh, galuh. Ayo.
Paji. Nggih. Oh, Bablasne apa? Ini kok malah harap Bablasne diutang apa? lho. Bablasne Kelingsingan. apa? Kelingsingan, siap. Awan dan sing Matur mundut nuwun, Pak kelingsingan. Haji. Mamas, Dedek belum. Ndang. Lah. Salam
kaya wis kepalak lho. Pokoknya gara sini Mas Gondrong Depok ya mawut kabeh. Mas, dilajeng napa malih? Lajeng mau. Lajenge napa? Paji aku lajeng napa? Salam kangen. Ya, salam Monggo, kangen. salam kangen, Mak. Cocok. Lajeng napa? Tambal ban ya. Salam kangen sih terus tambal Salam ban. kangen sik, terus di stop ning tambal ban ya. Terus Bareng sepuluh panggilan. Salam kangen. Om Landa. Dulur-dulur. Sing kapek kabeh padha ngadeg. Lagune diputer Pak Nyoto. Pak Dodo iki rum absen dhewe iki. Pak Dodo iki rum absen dhewe iki. Ayo Pak Dodo. Pak Dodo. Halo, halo, halo. Iya, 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 Allah Mas Dodo. Sabenku nyawang fotomu. Rasa kangen aku marang sliramu. Biyen nate alun tresno bebarengan nek kedhok pilihannya Pak Dodo. Pokoknya tak absen siji-siji. Pak, ya ampun. Wah, mboten penak kula nek ngeten niki ya Allah. Pak Bayan tulen nggih jereng wau. Pak Bayan. Ah nggih. Panyuwun kumring